Yang mumet merapat, yang jauh mendekat, tontonan semua kalangan dijamin lali utang. Wah, kena nggih arak golek barang hari di mana? Sing bisa ke pol. Ari urung le info. Wah. Kena nggih pas ujian ngerti ndi. Yang rapat pokoknya. Pusing nah. Itu banget drindil lah. Kadek ki priye ki beres ora ki positif ora ki cari arak nyarutang barang jan wis tanggal piro ki jan payah. Halo Dek, priye ki wayahe tanggal piro ora janjeni ae wis omong meni 3 dina meneh kok kowe tak parani timbang tak proyek nggo. Yo ora ya yo lek tak parani ki. Tenan to, positif. Siap timbang tak proyek ngo. Oke. Kowe sangkruk ora metu awas kowe pokoke. Wah, main ya. Menyang medhot bau lah. Pakem. Bro kadek pura. Ora ngerti dunya gak ngarit golek kadek nang omah to paling. Pakem ki, Cak. Dengaren di kurang proyek. Proyek dina Minggu orang libur. Adike tak takoni apik-apik kok ora kok si. Adeke ora ngerti wong gak mumet, oke pikiran nang. Adike nantang bocah. Ora mundur sing wong mumet terat wedi. Ora Cak. Pokoke guyon. Awas ding, dia ketemu nyong meneh. Diteni kowe. Dek zaman juang berkelingan anak-anak. Pak Kapol, Apa ding? supri kena nanti Pak? Sering alas burung bali ding, ngenteni jero kono. Tuh yo. Neng gunung tak cadongi sego jagung. Adik. Deket mau ora bali-bali jan. Sak bekal iki jan. Aku dendi. Apa? Pripet? Duite kuwe tak enteni ketungenane jarene meni setuwuk iki seminggu ki. Kok sik diwuru dhewe to nyong jek luput yen angko luwak. Bali kok alas langsung parani dhewe. Wah, Adike priye to tak tagih kok mah nyulayani ora kaya gek nembung e. Ampuk sik to ngerti dhewe jek luput. Biasa to nek wong tagih ki rada keras. Kowe ora ngerti. Priye iki wingi omong meni setu iki minggu besok Senin kapan meneh Ya lagi utang Pak pedhot sedulur nek kok ngene iki ora iso kalem. halo weh duit ya duit sedulur ya sedulur duit ora ana urusane karo sedulur. Wah, aja ngono ding. Kono lak bolone nyong to sedulure. Lagi ngene Bret iki kejelasane jo priye iki kene iki wis bolak-balik rene yo malah tiba rikuh to Bret. Iki njuk keterangan sing jelas ae. Aduh, nyonya urip priye meneh ya. Nding, duit iki asline ono. Ning koyone gawa gembis. Wingi tak kon ngedolke manuk. Dinancante langi weruh to, nono biasane ono. Berarti dia nang gemis. Ana piro nang kono? Duite ki to nding. 500. Ning kowe urung bayar tenan yo. Kak priye kono? Iki kira-kira cair kapan, Bret? Ih, aku yo dadi alus omongane krungu duit. Tenang ae, tenang. Apa ya meneh duit to ya? Oh, sementing kowe kono ki wis ana kepastian. Yang ki ora rene meneh ora. No, saiki cetha to, nyong ki ndek duit ning urung gorene. Nyong ki urane lunga, dia ngerti omahe nyong to, bel biyen ra ngalih, ya.
Wis to po nyong tak pamit. Pokoke ngisuk sanger ora positif meneh. Kiwa tenan. Apa jauh orang gembis saya ya? Cari ini menipayu 500, tak jauh 200 orang gembis di sana. Panca. Sikap mas apa sih ndiang iki? Ding, awas ding. Ora bakal ilang lor atine nyong. Awas deh. Sorry sang. Awas deh ding anjing ketemu nyong meneh. Ranjingan tenan oh ya. Zemet katik malah WA untuk duit priye iki. Monggo manuk iki tak colke emas. Tak oleh balen 200. Duh. Iki tombok 300 iki. Bis. Ending apa? Priye bis? Ki nyong sekong katik ki Kusik mangan sik. ki nganu. Nyong ki utusan sekong katik ki jarene kono ki kon ngedolake manuk. Manuk, adik kok ngerti? Jarene ka Ajane yo manuk katik tak kawan nyong ngene. Ani kusik mangan sik, mangan kusik, manuk kusik. enak bis gedange. Jarene kono kowe titipi manuk kon ngedolake endi ditike. Katik ki jarene kon njaluk rene. Dite kuwe gorene satset nyolarak Bali ki lara tak kanggo. Sing tenan iki, katik utang iki piro? Sithik tok 200 kuwe asine ki. Tenan wae iki lho ki nek cair tenan. Yo nyangking ki anane pas ini. Pas nyung ki duit tak ketuku emas iki turahane duit tak ketuku emas bro. Makasih, boy. Makasih priye. Andi bis wedange ki jan Duit cok duit ang ngebalian yo ora diflo. jan widong ora anu jan. Oh, pancen iki ding cukil. Tenun habis. Oke. Nek toplese balik ya wis entek. Pancen bocah rani udel cukil. Tontonan semua kalangan dijamin lali. Utang